di saat tim hadron. Tes uji daya tahan tubuh. Kudana guys. Kulo bocah percil, bujeng dengan. Ini meski nek mlebu ning alam kubur, dosane gak gunung. Terus nopo ten? Lah wong ae dhewe iki ngibadahi karo amale akeh. Kok ngibadahi karo amale. Amale ngibadahi karo dosane akeh dosane akeh. Lah dhewe ngaji yo mek gur bengi ngene iki paling yo mek rong jam. Kadang kok ya akeh riake yo ora. Heeh, bener iki. Nyaku maca apa nek cah dudu. Mugi muat bayi tabung no. Iya video dan apa ini? Nah iya, tapi bener kalau gue apa? Karena apa? Nah iya, gundul kalau jamur balat, jamur letong, lo macam apa ini? Wes tak aja jadi tingkas ya? Nah umat umat marhumah tak kuru fi kuburi habi dunu bin kal jibal. Umatku adalah umat yang kau rahmati ya Allah. Ninggal, menungso niku wis ninggal, seluruh amalnya itu terputus. Illa min salas kejaba telung perkara sedaqotin jariyatin sedaqoh sing bangsa Hey.